Wah iki bahaya nek kelingan pas salat ngono. Budaya yang adiguna. Nggih. Nah, Mbak, sowan nang Pakanewon, kapanipun? Pakanewon Panjatan, Kalurahan Bojong, Padukuhan Bojong Wetan. Serandaan. Kok Kulon Progo. Nambut Jaya Sport. Kae sing wingi wisan, saiki wis ganti nggon. Iya wis wingi lho. Iya. Wis ganti nggon saiki. Wis ora ning kono meneh. Golek nggon sing lemur, Pak. Iya. Aja ngrembug ya pinggir jurang, Bro, pinggir jurang. Jurangan apa iki? Ayo iki mau jare nembang. Nembang, Mbak. Nembang apa? Apa ya? Aja kon milih dhewe lho. Oh ya, tak pilih ya. Ya. Tembange sing Mas Parjo sayang. Kere munggah. Kira gambar. Munggah bis. Kere munggah panggung nyanyi lagu judulnya Kere munggah balik. Dewe. Ya. Ayo wis tau diulik karo Pak Moko kaya to. Minangka saksi mata kuwi, Mbak. Ayo beliau nih. Wong aku nyumpah aku urung teko aku isih nang Sudirman. Iki wis tau diunekke ning ngendi nang Pati ya, Kok. Nang Pati. Heeh. Judulnya Kere Munggah Bale, Mbak. Nggih. Karya Fajar Sekoe. Aduh. Ngawur. Buka Jaipong, yo. Do lali periset kabeh. Gara-gara gini. Noneng nong nong noneng noneng noneng. Iya. Iki ngene, Gong. Iya. Iki karang lagu arang-arang metu jan iki ya wis tau digarap. Heeh. Penabuhe ora gelem. Ganti meneh. Anu wae, Mbak. Ketawang rujit. Piye to? Ya wis ketemu ora kowe mau. Wah, ya wis. Ganti meneh. Ganti meneh.